Sing penak mau nggih. Lho nek urusanmu koyo mendem niku. Wedokan. Koyo mendem wedokan. Jamen. Wedokan seneng nggih, wedokan seneng nggih. Mendem. Oh ya mendem. Aku nek urusanmu terus pengin anu. Mendem. Mendem niku, ya sak pendem itu masuk ke dalam tanah itu mendem. Oh. Ini kubur. Mendem. Ya itu mendem kan? Mendem. Mendem bedo. Mendem, mendem, mendem. Emang bedo? Cinta. Cinta, kaya main kawin itu. Oh, mendem cinta. Kawin nanti? Kawin nanti lah. Ya tau lah. Apa? Ya kawin itu cewek cowok seneng. Terus ya. Oh, itu cukup mendem. Wes, mendem bedoan. Itu namanya janda gadung. No, kalau bocah iki wae sing kus urung iya urung pak lurah pasuruan biasa we biasa biasa ayo sekarang bina menggambai doan ayo aku cok Thank you.
Mendem sopo? Warap mendem merura. Mendem. Oh, sing arep mendem sopo? Kuwi. Ma, mendem wa dhewe. Wis matur suwun, matur suwun. Opat nyuwun pangapunten. Gumi panuwun, Mas Darminto, Mas Ucup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayu mundur, mundur, mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi seniman saged kajunjung salah perjalanan Toyo Sorang Gunadila. Lah kok ndak tak isi-isi sih, Mas Ucup. Nggih, Mas Ucup. Selalu buat semua saja ingin rawuh gumi panuwun.